Ing kitab Widatama nyebutake werdining Kang Wasita Jinarwi weruh ing kukum iku watakira adoh marang kanistane. Pamicara puniku weh resepe ingkang miyarsi tata krama punika ngeduhken panyendhu. Kagunan iku kinarya ngupa-buga dene kelakuan becik weh rahayuning raga. Tembang iki asung pemut marang sira kabeh. Tembung pambukane Wasita Kang Jinarwi utawa Jinarwa. Manungsa kang weruh hukum utawa tata krama, kukuming peradaban, kukuming adat iku adoh marang watak nista, hambek angkara budi cidra. Kalamun wicara utawa celathu tansah gawe seneng, gawe ayem tentrem kang padha mirengake. Dene wong kang tepung ing tata krama kuwi ora cinatur marang para tangga lan para kanca, mula adoh saka panyendhu. Dene kapinteran utawa kabisan kuwi piguna kanggo golek sandang pangan utawa golek ngupa-buga. Dene budi becik lan apik kuwi gawe rahayuning jiwa utawa slameting raga. Kalamun kanggo tetembangan utawa macapat kurang luwihe ngene. Werdining Kang Wasita Jinarwi weruh ing kukum iku watakira adoh marang kanistane. Pamicara puniku weh resepe ingkang miyarsi tata krama punika ngaduhken panyendhu. Kagunan iku kinarya ngupa-buga dene kelakuan becik weh rahayuning